Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wadarbu tawi maceme ilmu syariat kang den puji. Berarti gak semuanya ilmu syariat niku terpuji mergane. Utawi maceme ilmu syariat kang nomor 3 iku al-muqaddimatu, pira-pira muqaddimah pengantar. Wa ya alati tajri minhu majrul alati. Anak sing wahwa alladzi yajri majrul alat, sing kadane kula nuskahe kalih. Waya utawi muqaddimat iku alati ilmu tajri kang lumaku minhu saking minhu dan nisbataken saking ilmu usul utawa darbul awal majrul alati ing dalem panggonane utawa ing dalem kedudukane pira-pira alat. Muqaddimah dinisbatkan dari usul. Usul itu ada 4: Quran, hadis, ijma', asharu sahabat. Nah, muqaddimah dinisbatkan pada usul ini sebagaimana alatnya, alat untuk mempelajarinya, alat untuk mendapatkannya, alat untuk mengelolanya. Ka ilmi lughati kaya dene ilmu lughat, ilmu bahasa yang bahas tentang hal-hal yang ditunjukkan oleh mufradat dan hayahnya mufradat, itu namanya lughat. Iku sing diajarno karo sakrun rambut, ainun mata, udunun kuping nika. Fa innahum wan nahwi lan nahwu fa innahum ma kontemusni lughat wan nahwu iku alatun dadi alat li ilmi kitabillah maring ilmune kitabe Gusti Allah. Niki sing termasuk usul. Wa sunnati nabiyyi lan sunnati nabine Allah termasuk usul. Tapi walaisat lan ora ana apa lughat lan nahwu lan nahwu iku min ulumi syar'iyati, saking pira-pira ilmu syariat. Dadi panjenengan ngaji kitab nahwu mulai dari nahwu wadih, awamil, jurumiyah, mutammimah, imriti, alfiyah, niku wabah niku dudu ilmu syariat, karena memang bukan pengambilannya dari syariat. Sorob sanes belajar qaidah nasar, qaidah sorfiyah sampai alfiyah niku nggih sanes ilmu syariat, bukan ilmu agama. Fi anfusihima ing dalem zati nahwulan sorob. Cuman walakin yalzamu tapi ini wajib apa al-khaudu manjing fihima ing dalem lughat lan nahwu bisa babi syar'i sebab syarak. Wajib kita belajar ilmu nahwu dan ilmu sorob, ilmu lughat ini karena sebabnya kita kewajiban ngaji syariat. Sedangkan kita belajar syariat nggak akan pernah mampu tanpa mempelajari, tanpa memahami ilmu nahwu, ilmu sorob, ilmu lughat. Karena wa nahwu awalan ayu lama idil kalamu dunahu la yufhama. Dadi lek kita dawuh syariat lek orang ngerti nahwu ya ora iso dipaham. Gak iso nahwu, gak iso sorob ya mboten saged. Wa zakarul musannifu diwaca wa zakarul musannifi, lha malah repot tenan. Wa zalika diwaca wa zalku ngene. Sorob nggih ngoten. Umul ulum ibune ilmu. Tanpa sorob kita gak ngerti ilmu. Wan inas anasrafal umul man nahwa buwa fa alaikan tuqaddimal ummah alal ab fa innal jannata tahta damil ummahat. Idz ja'at krana teka apa hadis syariat bil lughatil arab. Karena syariat kewabeh niku tekone dengan bahasa Arab, sebab disampaikan kepada Nabi Muhammad yang berbahasa Arab, tapi Al-Qur'an tidak berbahasa Arab. Kalamullah tidak berbahasa Arab, yakni kalam an-nafsi. Nah, niki perlu kita pahami, kalam Gusti Allah tidak berbahasa Arab, sehingga apa yang dikatakan oleh pastor ngelitisi tentang agama Ibrahim, di situ makana Ibrahimu Yahudiyah wala Nasraniyah walakin kana Hanifah Muslimah, Hanifah Muslimah, terus wawaso Yaqubu bani Hilat Ibani Hilal, terus sikbillah, terus bahasa hadis saja enggak pas, itu bahasa Arab dulu itu bahasanya kepada Nabi Ibrahim
dengan bahasa Ibrani. Nah terus bahasa Arab gak bisa untuk menggantikan Ibrani, gak bicaranya gak seperti itu lah ini. Nah ini yang sehingga kita perlu paham bahasa Gusti Allah niku bukan bahasa Ibrani, bukan bahasa Arab, juga bukan bahasa Jawa, tapi kalam bila sautin wala harfin yang dipahami oleh para anbiya, bahkan dipahami oleh aulia dengan tanpa huruf, tanpa suara. Ketika disampaikan oleh anbiya, maka di situ berbahasa sebagai ada suara. Ketika ditulis yo ada huruf. Kayak gampangan bocah cilik nangis, niku maknane watah. Pas ngompol nangis, nangis oe. Niku maksudnya gantiin popokku aku ngompol. Mari ngengek kok oe gantiin popokku aku ngengek. Suwe ora disusoni terus nangis oe aku ngelak. Susonono danune kaya ngoten. Lah wis gedhe ya tinggal njaluk aku pakan, aku njaluk mangan. Niku tinggal ketika bahasane sing ditungokno iku bahasa Jawa ya mangan maem. Lah pas bahasa Arab ya atimni ngoten. Atau wasako ngelak wajaah luwe. Nek Madura ya ngakan ngoten ya. Dan seterusnya. Lah iku asline bahasane sapi piye cilik, bahasane sapi piye ya oe niku. Walakin yalzamu pun idza ja'at krono teko disyarat bil lughatil Arab. Wa kullu syari'atin utai saben-saben syariat iku la tazharu ora pertelo apa syariat illa bil lughatin angin kelawan bahasa. Jadi enggak bisa kita memahami syariat tanpa bahasa. Yang kadang-kadang kita harus kembali mengatakan harus kembali kepada Quran, harus kembali kepada hadis, padahal dek maca Quran mawon enggak bisa. Paling-paling setelahnya sebagaimana yang difirmankan Allah yang artinya ngono kan. Gak wani maca-macane mawon ya keliru ya sembuh kan. Tapi ngono jarene ngejak kembali kepada Quran dan hadis. Ngejak mempublikasikan bahasa Arab. Terus uluk salame ora iso. Assalamualaikum. Ini kan. Warahmatullahi wabarakatuh. Ngono ngejak bahasa Arab piye kadang-kadang. Fayasiru maka dadi apa ta'allumu tilkal lughati, belajar mengkono-mengkono bahasa Arab iku alatan dadi alat. Wa minal alati lan iku tetep sing pira-pira alat ilmu kita bil khatti utawi ilmune nulis khat, carane nulis hamzah. Iza waqat fi awali kalimatin tuktabu bil alifi mutlaqan. Kalau di awal kalimat harus ditulis dengan alif secara mutlak. Kalau di tengah kalimat apabila mati disesuaikan dengan huruf sebelumnya. Nah, ini cara penulisan hamzah niku mon yo angel wisan. Ila anna zalika angin temen setuhune mengkono niku lho ta'allumi tilkal lughat iku laisa ora ana apa zalik iku darurian kebutuhan pokok. Belajar yang semacam itu bukan hal yang mendesak. Kenapa? Karena dengan iku tapi fil ghalib tapi niku ghalibe hanya merupakan bukan kebutuhan pokok. Kadang-kadang tidak perlu mempelajari semacam itu alatiya nukus wal harokat karena wis krungu dhewe cara gampangan ngoten. Faqad yastaghni an akwalihi alatiya nukus wal harokat wal madad wan nuqat. Jadi tulisan yang semacam itu kadang enggak dibutuhkan karena cukup dengan muhadasah, dengan omong-omongan iku paham. Ila anna zalika angin temesune mengkono-mengkono ilmu kitabatil khat niku. Ilmu kitabatil khat ilmu tulisan iku laisa darurian. Buktinya orang yang tidak bisa menulis, orang yang tidak bisa menulis itu saja bisa menyusun kitab, bisa membaca kitab, bisa memahami syariat. Contohnya saja saya nggak pernah melihat tulisan
Kados Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad, beliau mulai kecil sudah tunanetra, sudah akma, tidak pernah melihat tulisan sama sekali. Tapi karangannya kitab wih kuwatah seperti Nasaihud Diniyah, Dakwatut Tamah, Risalatul Muawanah, Hikam Haddadiyah, terus Suluk, Sulukul Murid, sak pirang-pirang sedasa liwat lebih. Padahal beliau nggak bisa baca karena memang buta. Ini sing buta mau niso ngarang kitab. Tapi carane nggih ditulis kali santri, ditulis dengan santrinya dek niku ngimlak. Kan sistemnya semacam itu, sekalipun kitab risalah itu bukan Imam Syafi'i menulis, ngarang niku mboten. Beliau ketika ada raja tanya tentang masalah hukum, dijawab satu hari dijawab sampai ditulis menjadi kitab Arisalah. Kayak ngoten anu nih. Jadi bukan ngarang seperti kita mikir niku, enggak niku spontanitas bahasa ngeplang-plak-plak terus ditulis kali santrine malih dadi sarah. Malih dadi risalah. Di Arab itu juga demikian caranya ngaji. Jadi kiainya ngaji seperti ngaji Ihya, terus dijelaskan tentang masalah arti daripada lafaz itu dengan bahasa Arab. Seperti kita ngaji bahasa Indonesia diterangno karo bahasa Indonesia. Nah itu ditulis ya menjadi sarah, ditulis karo bahasa Arab. Karena yang memang bahasa Arab lah. Yang sebenarnya keterangan-keterangan dari kita, dari orang Jawa itu yo nggak kalah detailnya dengan yang disebutkan oleh mereka-mereka. Tapi karena bahasa Jawa itu lek di gawe sarah ya malih macane niku blidro. Membutuhkan terjemahan lain. Itu permasalahan namung ngoten. Makanya PBNU ingin menunjukkan ke dunia bahwa Indonesia NU niku mampu untuk membuat merumuskan masalah hukum-hukum yang sifatnya peradaban dunia, tidak hanya orang Arab. Ini sekarang digencarkan ke sana programnya PBNU, karena mereka itu menganggap bahwa orang-orang Indonesia itu goblok-goblok, sudah ngaji di Arab bertahun-tahun kok malah ulang mangga goblok kae ngene. Ya mergone gini ku pancen dia mengatakan goblok standare karena Indonesia di dalam merumuskan hukum tidak sama dengan ideologinya Arab, sehingga dikatakan panggah goblok itu ngriku anu ya. Enggak sama. Nah, kita yo bisa mengatakan mereka yang goblok. Kan ngoten mawon lha padha goblok-goblokane ngoten. Nah, tidak sama bukan berarti kita yang salah. Nah, ngoten. Lek cara anu iki belajar sudah dulu terus sudah belajar semenjak dulu kok panggah ora paham ketuhanan, mosok panggah ngarani pangeran di duri ares kan ya goblok to lha ya. Kalau kita mikirin nang kono ngoten lho. Dan kenyataannya banyak ulama-ulama Jawa ketika ada di sana Masya Allah malah justru untuk menguasai seperti Syekh Nawawi, Syekh Mahfud Al-Turmusi, Syekh Yasin Al-Padani, bahkan yang ada di Indonesia yang nggak pernah di Arab saja, kata Mbah Ihsan Al-Jampesi, Ad-Dahlani, kitab Sirajut Thalibinya itu jadikan pijakan, jadikan materi di Al-Azhar Mesir di sana, itu luar biasa nih. Itu karena ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku ummi ai layak tubu wa layak ra'u. Makanya dikatakan tidaklah merupakan kebutuhan pokok atau keharusan. Buktinya Kanjeng Nabi ku ummi yang memahami syariat. Dan cuma lah iso maca nulis gampang. Seperti kalau sampean biasa fatwane Syekh Ali Sibro Malisi,
Ali Sibromalisi itu juga tunanetra nih. Tapi setiap Jumat beliau didudukkan di hadapan masjid, ditanya masalah hukum fikih, jawab dalam kitab ini, kitab ini. Dan niku asali punya dua teman yang berguru, yang kiai ngaji ngoten. Cuma yang satu yang nulis, yang satu tidak, ngrungokno tok. Kemudian dalam suatu hari sampai temannya niku bisa belajar sampai ngerti berapa jumlah pasir, tumpuan pasir ini piro jumlah. Niku sampai punya ilmu semacam itu. Lah dhek meri matur nang gurune terus dawuhi kali gurune iki ora iso mergo kudu nguwasno. Enggak cukup dengan gak ketok gak iso karena niku ana anune ilmune harus melihat ukurane. Terus nangis niku sampai 3 hari nangis saya. Kenapa saya kekurangan di dalam fisik, yakni tidak bisa melihat, kok bisa mengurangi di dalam keutamaan sehingga tidak bisa mengerti ilmu niku. Nah, kemudian beliau ngipi ketemu karo wong tuwa, dikandani wis awakmu ora usah susah maneh, iki tak wenehi sholawat ngene iku salat kamal nika. Diwenehi sholawat wacon sehingga setelahnya maca niku setiap apa yang didengar niku apal, setiap apa yang didengar apal. Ya luwih gampang to ngaji dengarkan satu terus apal, ini ngapal akhirnya apa yang telah disampaikan ya seperti yang disampaikan kiai itu dalam ini enak ngoten lanune. Ya kalau kita sudah ya seperti Gus Dur itu saja nomor telepon berapa ribu ya apal, padahal beliau gak bisa melihat. Ngono lho. Masyaallah. Walau tasawwaro lamun dadi kegambar, lamun dadi kegambar apa istiqlalul khifdi ndewene apalan bijami ima kelawan sekabehane perkara yasmau kang krungu sapa wong lastagna maka yektine ngalap cukup sapa wong anil kitabati saking nulis. Andai kata orang itu bisa tergambarkan setiap yang didengar apal, itu ora butuh tulisan toh. Tulisan itu hanya untuk mengingat. Tapi la tasawwur lamun dadi kegambar, lamun betul ada ngoten lho ya. Lamun digambarno orang itu bisa mandiri, bisa menguasai hafalan dengan semua apa yang didengar. Carane gampang ngoten. Walau tasawwara lamun dadi kegambar apa istiqlal khifdi penguasaan hafalan. Kalau bisa ditemukan penguasaan hafalan dengan semua yang didengar, tidak perlu untuk nulis. Ya apa nulis kebek-kebek ya. Tapi karena yang didengar tidak semua hafal ya perlu ditulis. Lasdagna anil kitabah wal inha'i lan ini wastagna anil kitabati walakinnahu tapi nih kelakuan soro apa sapa wong bi hukmil azi walakinnahu soro dadi bi hukmil azi fil ghalib ngeten walakinnahu tapi nih kitabatul khat iku soro dadi apa kitabatul khat bi hukmil azzi kelawan hukum apes saking ngapalaken sekabehane perkara kang den rungu fil ghalibi iku darurian merupakan kebutuhan pokok, kebutuhan yang mendesak. Dibelajar nulis menjadi kebutuhan pokok, menjadi hal yang tidak bisa dilepaskan disebabkan kebiasaannya orang itu gak mampu untuk menghafalkan semua yang didengar. Malah jadi belajar fikih daruriyah niku kebutuhan pokok niku kepastian gak bisa dihindar. Alasannya niku bil ghalib bi hukmil ajzi. Ake-ake orang itu ndak mampu. Lain nek Kanjeng Nabi, karena Kanjeng Nabi memang didesain semacam itu agar supaya
tidak dicurigai bahwa ilmunya Kanjeng Nabi berdasarkan mutolaah dari kutub al-qadimah. Jadi bukan belajar dongeng-dongeng ndak, ngoten lho. Wa darbu rabi'u tai macam kang nomor 4 iku al-mutammimat. Penyempurna penyedap makanan niku ya lauk pauke ngono. Pemegane lauk pauke ya wis kenek tapi ora pati enak. Wa zalika utai mengkono darbu rabi' iku fi ilmil Qur'an. Fa inna maka temusune ilmu Quran iku yang kasimu dadi kebagi apa ilmu Quran ila maring perkara ya ta'ala ku kang gumantungan apa mabil lafdi. Belajar Quran itu ada 2 sistem yang dibutuhkan. Satu yang hubungannya dengan lafaz, kata alumil qiraat, belajar pira-pira wacanan. Sejane kan ya iki umpama gak ngerti bacaan-bacaan macam-macam kan ya cukup di dalam memahami syariat, tapi kurang sempurna karena dengan mengetahui beraneka ragam bacaan akan juga menentukan makna yang berbeda. Disinilah Kanjeng Nabi mengatakan la yafqaha faqihun hatta yamkutan nas fi zatillah wa yamkuta summa yamkuta nafsahu asyadda minhu wa hatta yara al-Qur'ana lahu wujuhan. Orang itu tidak bisa dikatakan ngalim fikih sebelum berani membenci manusia keseluruhan karena zati Allah, kemudian membenci dirinya paling dibenci dirinya, paling membenci pada dirinya karena Allah. Nah, kita ya rawani no, berarti ya durung fakih. Dan sebelum mengetahui bahwa Quran itu banyak beberapa wajah, karena dengan wajah yang macam-macam itu akan menentukan hukum yang berbeda. Enek aminhu ayatun muhkamatun aminhu ayatun mustabihatun la ya'lamuha illallahu warrasikhuna fil ilmi. Niku mawon wis beda-beda maknane dengan la ya'lamuha illallah warrasikhuna fil ilmi yaquluna wa min indillah. Maknanya berbeda. Kalau wakafnya nanti la ya'lamuha illallah berarti ayat-ayat mustabihat tidak pernah diketahui oleh siapapun kecuali Allah. Makanya yang model seperti ini seperti alif lam mim wallahu a'lamu bimuradihi, ngoten. Yasin wallahu a'lamu bimuradihi. Tapi ada yang membaca la ya'lamuha illallahu warrasikhuna fil wa illallah warrasikhuna fil ilmi wa illallahu warrasikhuna fil ilmi. Jadi enek sing roh datang ayat-ayat mustabihat adalah Allah dan orang-orang yang ilmunya mengkristal, rasikhah, menyatu, ahli batin. Nah, niku diantarane. Termasuk wa idz qala rabbuka lil malaikati isjudu li adama fasajadu illa ati fasajadu illa iblisa aba wastakbar wa kana minal kafirin. Ada yang maca seperti qiraai Ibnu Abbas. Niku wae sing ana tafsiran maneh. Wa idz qala rabbuka lil malaikati isjudu li adama fasajadu illa iblis aba wastakbar wa kana minal kafirin. Atau aku wakaf teng ngriku. Kalau dikatakan wa idz qala rabbuka lil malaikati isjudu li adama fasajadu ngono tok. Terus illa iblis aba wastakbar wa kana minal kafirin istisna munqati'. Lah istisna munqati' berarti malaikat laisa iku iblis laisa min jinsil malaikah. Tapi ketika diwaca terus berarti wa idz qala rabbuka lil malaikati isjudu li adama fasajadu illa iblis aba wastakbara wa kana minal kafirin
ila iblisa bahwa stakbaro diterusaken niku berarti istisna muttasil. La istisna muttasil berarti iblis min jinsil malaikat. La min jinsil malaikat iblis niku nggih wal malakul ladzi bila abi wa la aklala surba wala naumalahum yura darora. Yura mangan iblis, ora mangan ora minum, ora turu. Lha nek iblis turu kita rada istirahat. Tapi iblis zaman biyen ora keturun-keturunane ngoten lho. Nah, iblis niku gurune malaikat malahan. Mulane jinsil malaikat. Ala keturunane niku beda maneh. Keturunane niku enek loro wisan. Niku ada yang satu jalur neraka kabeh. Niku setan. Satu jalur ana neraka ana surga. Niku jin. Jin niku anak turune iblis, mulane ila iblisa wa abul jan, bapak jin. Dari manusia juga gitu. Ada dua turun, yang satu jalur neraka kabeh. Giniku Ya'jud Ma'jud. Ya'jud Ma'jud itu dulure awake lho niku. Wong niku putrane Yafus bin Kan'am. Ngoten ya. Lah enek sing jalur neraka ya surga ya kaya wong Selopuro ngeten iki. Ya nek sing neraka nek sing surga ngoten menungso. Wa makharijil huruf lan ngerti makhraji huruf. Iso bedakno antarane hamzah karo ain ora an ngam tang alaihim. Ain nganjuk. Niki umpama ora iso, gak iso fasih, gak mempengaruhi di dalam memahami syariat, mek kurang sedep ngoten tok. Alhamdulillahi rabbil alamin kan yo ngoten. Siji wa ilama. Kadang-kadang sampai kenemenen lek makharijul huruf yo anta wis kan. Ya ora usah nemen-nemen. Wa ilama lan maring perkara ya ta'alaku kang gemantungan apa mabil makna kelan makna. Enek kalane belajar Al-Qur'an yang hubungannya dengan makna, contohnya katafsir. Gitu ilmu yang bahas tentang makna urutane Al-Qur'an sesuai dengan kekuatan manusia, sesuai dengan kaidah-kaidah bahasa Arab dan dasar-dasar ilmu Arab. Dasar ilmu kalam, usul fikih, jadal dan lain sebagainya. Fa ina timadau mongko temestune tetangganane fikih aidon kalimane iku ala nakli ing atase nukilan niki sanad sahih ila akadil a'immah al masyhura fi. Geniku prinsipnya tafsir niku adalah sesuai yang dinukil dengan sanad yang sahih dari imam-imam yang masyhur di dalam bidang tafsir dengan beda-beda tokoh, beda-beda apa itu namanya masa dan waktu yang sudah tentu dalam penafsirannya juga akan mengalami perbedaan. Idzil lughatu krana utawi basa bimujarradiya kelan mligine lughat iku latas takilu ora bisa dhewe apa sih bahasa bi kelawan latas takilu bihi kelan mujarradiha wa ilama. Jadi bahasa tok dengan cara dinukil tok nggak bisa kalau kita tidak mengetahui tentang apa itu namanya ilmu-ilmu tadi. Jadi gak bisa lantas takilu bihi bimujaradiyah, tidak bisa menguasai hanya dengan mujarad bahasa saja. Idil bahasa bimujaradiyah lantas takilu tanpa harus kita mendengar dari bahasa orang-orang sebelum kita. Gak iso dengan bahasa tok ilmu bahasa tok ini gak iso, tetap harus mendengar dari orang
sebelumnya. Makanya dikatakan la tasluhu amru hadhil ummah illa bima saluha awailuha. Permasalahan umat sekarang tidak akan pernah bisa sempurna, tidak bisa maslahah, tidak patut kecuali dengan jasa-jasa orang yang terdahulu. Panjenengan mangan klopo santen jasane wong biyen niku iso adus ndek kali niku ya jasane wong biyen. Iso liwat ndek tratan pewenak jasane wong biyen ngene. Wa ilamalan ana kalane hubungan itu istighol maring perkara. Terbagi maring perkara ya ta'alaku kang gemantungan apa mah bi ahkami kelan pira-pira hukume Quran. Contone kamakrifatin nasihi kaya ngawerwi Quran kang nasih atau ayat kang nasih wal mansuhi lan ayat kang mansuh dan nusah. Semuanya nusah itu ada manang samin ayatin al-nusia na'ti bi khairim min seperti waladhi awal niku jenenge waladhina yatawafuna minkum yadaruna aswaja yatarabasna bi anfusina tarok khairu wasiat yusin aku yatarabasna bi anfusina arba'ata asyurin wa asra. Nah sebelumnya niku waladhi yatawafuna minkum yadaruna aswaja ya terus pasna biangkusina niku sitat aku setahun sanatan asale iddah setahun terus diganti dengan 4 bulan 10 hari itu termasuk nasih dan mansuh. Ini rawan masalah bicara soal nasih mansuh sangat rawan sekali karena biasanya gak jelas. Kalau gak jelas-jelas sehingga dalam kasus seperti ini akhirnya penafsiran di dalam wajibnya perang dengan orang kafir dengan diperbolehkannya akad damai dengan orang kafir kalau ada yang sampai di dalam tafsir Jalalain saja bahwa ayat perang itu menusah semuanya ayat-ayat toleransi agama seperti la a'budu ma ta'buduna wala antum a'biduna ma a'bud wala ana a'budu ma a'badtum wala antum a'biduna ma a'bud lakum dinukum waliyadin. Iki dinusah dengan ayat kital. Niku sehingga ayat kital niku bisa nusah 160 ayat. Lah niki lah ya apa akhirnya jadi ini jauh jalan malah ngoten niku. Iki akhirnya iso dadi radikal gak ada karuan. Senengane perang ya. Niki sing seperti la yanhakumullahu 'anil ladzina lam yuqatilukum antini la yuqatilukum fid-din wa lam yukhrijukum min diyarikum antabarruhum wa tuqsitu ilaihim. Itu versi dari tafsir Jalalain juga mansuh. Sehingga sudah tidak ada perintah tidak boleh kita berbuat baik kepada mereka. Wah ini kan ya niku sing menjadi masalah yang saya katakan rawan niku niku berbicara soal nasih mansuh. Jadi ayat ini mansuh. Dan di dalam nasih mansuh itu juga berbeda-beda. Kalau cara Imam Syafi'i saja ayat waris yusikumullahu fi auladikum li zakari mislu hadil unsayen menusah semuanya wasiat yang asalnya termasuk kalau ayat yang sebelumnya niku intaraka khairun wasiatul walidaini wal aqrabina mimma qalla min wa kasur nasibam mafruḍah. Sehingga wasiat kepada ahli waris sama sekali tidak boleh. Tidak boleh ahli wasiat kepada ahli waris baik mahjub atau tidak mahjub. Tapi cara Hanafi ayat niku menusah ahli waris sing dapat warisan. Kalau ahli waris yang tidak dapat warisan niku tetap akan mendapatkan wasiat wajibah, bagiannya tidak lebih dari sepertiga, tidak kurang dari bagian ayahnya atau orang tuanya. Contoh nih
Kaya nuwun sewu bintu ibnun karo bintu ibnin. Niki lek cara Imam Syafi'i bintu ibnin atau ibnun dan ibnu ibnin lah banatul ibni auladul ibni niki mahjub dengan ibnin. Walaupun kita kaji nek kene niki jan jajal mbahe durung mati terus duwe anak loro Zaid karo Umar. Zaid sing gedhe terus punya anak akeh. Nah, mari ngoten Zaid mati. Nah, iki lek cara Imam Syafi'i kan warisane nang Umar kabeh. Anake Zaid gak dapat krana auladul ibni mahjub bi ibnin. Nah, jajal lek kita pikir cara akal. Wis ketinggalan bapak yang menjadi tulang punggung. Terus gak oleh warisan kecik cilik-cilik. Ya napa jajal. Lah lek cara Hanafi niku dapat. Ngoten. Dapat. Ya niku jenenge wasiat wajibah. Niki ditetepna di Indonesia. Niki ya lek cara kula nggih setuju sing pakai niki pakai Hanafi, pakai Syafi'i niku rasane tenati barang niku ngesakene niku lho ha. Lah lek cara Syafi'i andai kata tidak dikasih oleh pamannya tadi oleh Umar ya belas gak oleh. Jajal cah yatim ketinggalan bapak gak oleh warisan apa-apa ya gini. Yo walaupun kalau kita dalili Gusti Allah lebih welas daripada orang tuamu lah pun ngerti. Yo iya ya ngono tapi yo realitane ae. Kan semuanya dipakai realita toh. Tunggal ngoten niku itu nasih mansuhnya niku lho masalah rawan sekali. Ayatnya pun jelas tapi ayat wasiat niku kali Imam Syafi'i dikatakan semuanya itu dinasah dengan ayat waris. Yusikumullah fi auladikum lidzakari mislu hadzil unsayain. Ya video kita belajari nangge Rohabiyah, nangge Utatul Farid terus nangge Fathul Mu'in yo kabeh ngoten. Terus ayat waris menusah dalam wasiat. Makanya wasiat li ghairi warisin ini kiko. Bapak tahu wasiatun bisulsi au madunahu li ghairi warisin rawahu tegas fakih Imam Syafi'i ngoten. Cuma lek kita ngukumi kaya ngoten ya ra mentolo ngoten tok mian. Wal am wal khas lan am dan khas wan nas wa dzahir. Iki betul bisa kalau terangaken lah. Kabeh terang iki usul fikih niku urusane. Wa kaifiyat istimali wa kaifiyatu istimalil ba'di minhu lan carane nggunakaken sebagian siji minhu saking napa niku jenenge amlan khas nas dan dohir ilakhiri ma'al ba'di sertane kang meneh. Bagaimana caranya menggunakan siji ayat siji yang lainnya tidak. Wa utawi ilmun ya ma yata'allaqu bi ahkami. Ilmu Quran yang hubungannya dengan hukum-hukum Quran iku yusama den arani waladzi wa iku al ilmu alladzi kan yusama kang dirani apa alladzi usulal fikih niku sing diarani ilmu usulul fikih yaitu aslun yang bani alai ghairuhu usul fikih berarti ilmu yang digunakan untuk mengetahui atau kebakatan untuk mengetahui tentang kaidah-kaidah fikih. Wa yatanawalulan merkoleh wa yatanawalukin as-sunnatu aidon wa yatanawalulan merkoleh apa ilmu usulul fikih as-sunnata aidon tidak hanya memahami Quran tapi juga memahami di dalam hadis. Amal mutammimatu ana penutawi penyempurna penyedap wau il asari ing dalam asar wal akhbar. Dan iku kan nyempurnane Quran dan hadis. Lah lek penyempurnane itu penyedap asar wal akhbar gimana? Fal ilmu ngawaru birijali lan pira-pira rawi. Kenal rawi-rawine wa asmaihim lan jeneng-jenenge
rijal wa ansabihim lan nasabi rijal. Sampai saat ini ya belajar niku lek ora taklid kepada orang dulu, ngapal kisah hadis ini apal kok berapa orang nih zaman saat ini sampai Kanjeng Nabi. Wah dawa ini gak karuan. Nah niku belajarin nama lebih niat ngoten mawon akeh oleh maca wong ya wis manut karo sing enek ngoten mawon. Wa ansabihim pemane terus nasab-nasabi barang, waduh. Wa asma'i sahabat lan ilmu bi asma'i sahabat wa ansabi wa sifatihim lan sifati rijal wal ilmu lan ngaruh bil adalah firwati ing dalam bibro rawi. Sulit untuk mengetahui keadilan rawi kalau kita tidak taklid kepada orang-orang yang dahulu. Sekarang kiai saja yang kita kenal ini adil apa enggak 50-50 kok. Yang satu alah kayak bloker ya kan ya. Ini lek sing percaya ndak iku yo ngadil niku ya. Zaman sakniki yang kita lihat itu saja kita enggak bisa untuk menyentuhkan niki adil utawa ora. Makanya rawi-rawi niku sebagian ulama ini menerima, sebagian ndak ya. Sangat dimaklumi. Kenapa? Karena pengetahuannya ya berbeda dan itu nggak bisa dilihat di dalam Quran, nggak bisa dilihat dalam hadis, tapi ya pakai penelitian ada. Nah, kita lihat tokoh-tokoh itu saja loh. Iku adil apa ora kan ya beda-beda ke sing. Walah kayak bloker, kayak belantik dan seterusnya kan ya. Pemana kita kate ngetahui wong biyen wis ora iso pisan. Wong sing wis ketok melok-melok ya ora iso kok. Maksudnya raison itu sepakat gak bisa, pasti akan ada perbedaan. Dan disitulah akhirnya terjadi perbedaan hukum karena beda cara mentarjeh hadis. Lah mentarjeh hadis karena pengenalan terhadap rawinya beda. Niku lho permasalahanipun ngoten. Aliyamisa supaya wal ilmu lan ngaruh biak walim lan pira-pira tingkai rijal. Disifati tingkai liyamiza supaya dadi beda sapa adhaifu wong kang apa hadis kang kuat anil qawi saking hadis adhaifu kang apes wal qawi anil qawi saking kang kuat wal ilmu lan ngawruhi biak marihim umure barang. Nah iki dhisik ndi khawatir kok wong sing mati dhisik wong sing mati dhisik riwayatna sangka wong sing mati keri. Enggak pas lah ngoten lah. Walaupun juga mungkin, tapi ndelok nemoni apa ora, lek gak nemoni kan. Lek sik nemoni kan ya lek mati dahulu saja kan ya mungkin. Orang tua menceritakan ya kok sing mati ini sing dhisik niki sing rada enom sing keri sing tuwek kan ngoten to. Biasa lek sing wis mati tuwek-tuwek, sing tuwek-tuwek niku kan wis ditinggalno mergo wis ora pati kanggo. Nanti ora pati dijukoki ngono. Sing dijukoki sing api-api utuh-utuh kenceng-kenceng ngono kale. Sing tuwek dijiarno pisan. Kaya kelapa niku sing tuwek pisan kan yo dijiarno pisan. Sing digoleki sing degan, terus sing gawe potok, sing kaya niku gawe bumbu sing tuwek temenanan jiarno malah tambah garing. Wal ilmu bi amali yamisa sapa apa al mursalu hadis mursal alil musnadi saking hadis musnad hadis sing terus menerus sanate sampai Kanjeng Nabi niku jenenge musnad. Lek mursal niku riwayate tabiin gak menyebutkan sahabat niku jenenge mursal. Mosok Sa'id bin Musayyab ora tahu ketemu Kanjeng Nabi langsung mengatakan qala Rasulullah. Nah, seperti kita sering mengatakan Imam Syafi'i mengatakan ya mursal kabeh niku pisan. Kiai sing sampean gak tahu weruh ngatakan itu ya mursal kabeh. Wa kadzalika may ta'alaku bihi. Wa kadzalika lan kaya mengkono-mengkono liyamiza ma utai perkara ta'alaku kang gemantungan apa ma bi kelawan ngeten gen. Wa kadzalika may ta'alaku bihi ya ta'ala kang gemantungan apa mabi kelawan
niku lho ilmu birrijal dan ila akhirih. Fadhihi iku ya ulumu asyariyatu. Fahadhi maka utawi ki mutammimat ya hadhihi iku al ulumu asyariyah niki ya ilmu syariat. Mutammimat niki ya ilmu syariat. Lu kenapa kok diarani ilmu syariat? Wa kulluha utawi sakabehane hadhihi iku mahmudatun dan puji. Bal kulluha balik tes kabehane hadhihi iku min furudil kifayah. Nah cuma sing menjadi masalah kok ora independen ngeten. Lima krono fa ing kulta maka lamun ngucap sira lima krono apa al hakta madhaaken panjenengan al fikih ing fikih bi ilmi dunya wa al hakta lan madhaaken panjenengan al fuqaha ing pira-pira wong alim fikih bi ulama dunya. Cuma yang menjadi janggal ilmu fikih niku juga dari syariat. Juga dari syariat. Wong dari pokoknya Quran, hadis, ijma, qiyas dan ilmu-ilmu yang hubungannya juga ilmu syariat. Lalu kenapa panjenengan ngarani ulama fikih itu kau anggap sebagai ulama dunia? Padahal yang dipelajari kan ya syariat. Juga dari Al-Quran, juga dari hadis. Ini kita sepundi soh Imam Ghazali. Oleh kowe jawab tekok ngono tak jawab dari Imam Ghazali. Ngene lho maksudnya fa'lam ngerti sira. Anallaha azza wa jalla iku akhraja. Ngetokaken sapa si Allah Adam alaihissalam ngetokaken minaturabi saking tanah. Ngerti yo? Allah taala niku mengeluarkan Nabi Adam dari tanah. Wa akhraja lan ngetokno sapa Allah dzurriyyatahu ing dzurriyahe Adam min sulalatin saking kani pati. Pati niku napa niku jenenge ya kani. Intisari intisari mintinen saking ndut. Dadi dzurriyahe Nabi Adam niku ditokno sangka ora sangka ndut intisarine tanah. Apa intisarine tanah? Lah ya tanah niku ngetokno napa niku asale godhonge apa isine kates utawa isine tewel beton lae. Mung Indonesia niku hebat betonnya dipangan ini ya. Beton deken di tanah terus akhirnya metu godhong metu maksud nongko. Nah ini. Lah metu nongko niku metu terus marungno dadi tewel. Lho tewel iku asline ya tanah. Lho kok endi wong asale beton sithik terus dadi munggah nih. Tanah lan banyu. Nah niki jenenge inti. Lah setelahnya jadi tewel, nah niku terus dilebokno nangge dipangan karo menungso, akhirnya dari darah jadi ya niku dadi darah niku. Lah dadi darah niku akhirnya duwe darah terus jadi sperma. Jadi induk telur. Lah niku yo saka tewel niku. Nah, cuma tewel niki tidak cukup bukan tewelnya. Intisari ini mergo dilebokno niku tewele ditokno maneh, dibuak maneh ke pakan lele. Lah yang sing keri niku adalah sulah latinnya. Intisarinya tewel niku lho. Sing dadi niku intisarine. Lah intisarine niku terus dadi sperma didadakno siji terus antara sperma dengan induk telur dileboni tewel, dileboni gabah. Gabah iku yo intisarine lemah. Wong gabah titik terus dadi lemah, dadi gedhe kaya lemah to sing nguseni niku sing dadi niku lemah, tapi bukan lemai, tapi intisarine. Gabah dilebokno bareng tewel, bareng sembarang. Akhirnya rahim niku menjadi gede. Lale ora dikaiku ora iso gede aja lho. Mari mendapat impor. Setelah diimpor sperma terus gak keimangan blas ora dileboni tewel, ora dileboni kangkung, mati kabeh. Nah, berarti sing marakno gede niku ya
Lahir niku ya ora iso mangan apa-apa, mangane asi. Asi ku ya apa? Ya intisari saka tanah, saka cabe puyang terus ya tewel ya gabah niku. Lha berarti menungso niku akhire ya sulah latin mintin gak enek menungso niku. Hanya sing enek niku nggih intisarine tanah. Ngene lek sampean berpikir kaya ngono iku karo sapi niku tunggal bapak tunggal mbok. Karo wedhus itu tunggal bapak tunggal mbok asli niku. Nah, layang akun kok niku nang sing dadi godhonge tewel kae dadi wedhus, wohe dadi kita. Gabah yang ngoten, wite kae dadi sapi, wohe dadi kita. Tapi semuanya dari intisari tanah, kabeh iki ngriku. Sapi niku nggih ngoten. Intisarine yo kita dadi menungso menian. Wong damene yo ditokno meneh. Intisarine tok sing dadi sapi niku sing dadi berkembang. Makanya dengan intisari niku sekarang ada sistem patin. Ya niku daging buatan dijukuk intisari niki bisa berkembang. Nah, dijukuk intisari ini manusia plek diambil selnya kemudian dijadikan dipelihara di anutan menjadi daging besar, malah justru lebih lebih bukan lebih enak, enggak, lebih baik daripada daging asli yang saka sapi ngoten. Kenapa? Kalau daging sapi kan saya enek tulangi, gak enek tulangi. Daging sudah daging besar. Halal apa ora? Ini sing itu sing sudah diputuskan dalam Munas PBNU, Munas Alim Ulama yang pada tahun kemarin, pada tahun sebelum muktamar. Nah niku kantun jukuk sel iki termasuk diarani munfasil sing najis apa ora niku lho. Nah niku sing menjadi masalah. Mergo nek sing dijukuk iki ya duduk daging, duduk apa? Sel. Lek ma infasala minal hayyi mayitun. Itu kan ila sya'ronan kan ini. Ma infasala niku berarti seperti apa itu dagingnya, seperti apapun yang pisah niku mayitah. Sapi dipotong buntutnya ya mayitah kecuali rambut. Kalau rambut melihat hayawan yang halal dimakan dagingnya atau tidak, dan pisahnya dalam waktu hidup. Lagi lek njogok niku di waktu urip. Waktu urip tapi sing dijogok niku sel kan lho. Dikanjur plek najis apa ora niki. Ya niku lek najis berarti perkembangannya terus najis. Lek ngono daginge ya najis. Lah ngene iki. Ya keputusan muktamar Munas nggih ngoten. Kecuali kalau memang diambil sudah dibeleh. Seranya dibeleh terus diambil selnya itu boleh. Tapi wong barat gak mikir. Pokok sing enek halal ben haram ben. Makanya kita iku gak begitu maju mergo kate melangkah sik tekok hukume. Nah, bisnis saya katene melangkah iki hukume piye? Akhirnya ketinggalan sepur kok waduh sik kene sik bicara hukume. Kono wis berhasil. Niki kelemahan kita, kelemahan atau kelebihan itu terserah. Pun wa mimma intafik lan saking air yang muncrat. Fa akhrajahu maka ngetono sapa Allah ing duriyati Adam minal aslabi saking iga wekas. Kok iso iga wekas iki piye maknane? Ora ngerti lho. Apa wekasan apa piye? Iga wekas niku tulang rusuk ilal arham maring rahim, ditokno sangka aslab dilebokno maring rahim. Rahim niku tempate bayi niku lho. Wa minha lan saking arham ditokno ilat
dunia. Wa minha ya ila dunya summa ilal qabri. Setelahnya ilal qabri summa ilal jannah maring swarga au ilan nar. Fa hadza mongko utawi iki akhraja niku lho. Niku jenenge fa hadza mongko niki summa ilal jannah au ilan nar iku ghayatuhum. Pokoknya akhir ceritane gur niku tok pun. Jadi akhir ceritane, akhirnya Dzurriyyah Adam dari proses awal mang akhirnya pokoknya finishnya adalah jannah wan nar. Wis ku sak teruse wis gak nek maneh. Wa zaqiyatum wa hadhihi utawi ghayah iku manaziluhum derajatin nas. Wa khuliqa lan den dadekaken apa adun akhlaq lan dadekna sapa Allah dunya ing dunya zadan ing dadi bekal sangu lil ma'at maring akhirat. Liyatanawala supaya merkoleh sapa liyatanawala supaya merkoleh sapa si Ibnu Adam sapa wong ngene. Min saking dunya ma ing perkara ya seluruh kang patut apa ma litazawudi maring gawe sangu. Falau tanawalaha moko lamun merkoleh sapa si Ibnu Adam ing dunya bil adli kelawan adil langka taat moko yektine putus yakni nihil apa al khusumat pira-pira padu umpama teng mriku ora enek wong sing usil sing gladik sing apa jenenge wis kabeh adil gak enek pergegeran. Lek wis gak enek gegeran wa ta'atola lan dadi kosong sapa al fuqaha gak butuh wong alim. Wis pinter kabeh ora enek wong nyolong, ora enek wong korupsi, ora enek ora butuh fuqaha. Wis ora usah butuh fuqaha pisan. Wis rumusan fikih gak usah gaya apa. Hukume nyolong nek apa ora enek wong nyolong. Konsekuensine wong nak mateni ora enek kok adil kabeh. Lho niki lho. Berarti fuqaha niku urusane mek teng niku tok. Krana walakin nahum tapi nis kaum tonas iku tanawaluha merkoleh sapa nas ing dunya bisyahawat krana merkoleh nang syahwat kepinginane tok akhire fatawaladat maka muncul metu min hasangking syahwat tanawalu habis syahwat apa al khusumatu padu karena padu famasat maka butuh apa al hajat famasat maka demek apa al hajatu kebutuhan ila sultanin maring pemerintah yasumuhum kang ngatur sapa si sultan ing nas wahtaja lan butuh sapa sultan ila konunin maring undang-undang ya susuhum kang ngatur apa konun ing nas ya susuhum kang ngatur sapa sultan ing nas bi kelawan konun fal faqih wal alim bi konuni siasa wa kita wasud dan haqi itu nasab kusawat bahkan faqih mu alim sultan amr sidu